Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya 2R Rika dan Rudi. Alhamdulillah lagi pemirsa Arab dolan nyulani Dek. Iya, hati-hati. Arab pemirsa. Arab jupuk kakak pemirsa. Surat pengantar kakak dari desa Pilang, desane Mbak Rika iki. Pemirsa arep ngurus akte, Dik. Insyaallah sesuk nane wis ana pemirsa. Kakakku iki wis tak kek ning kono. Lah berhubung aku tekan kono iki kan wis rondok jam 1 apa jam piro kan tutup pemirsa nek puasa-puasa iki. Dadi niki aku arep tak jupuk. Titip apa? Pesen apa ning gone mak ya? Gak titip apa. Ya sebentar ya ayo nek wis rondok gede ya pemirsa. Tetep ya tak jak rono nyedhik ya. Nggone mbae iki cek cilik pemirsa masane. Dadi niki arep karo ngasihkan amanah, Dik. Alhamdulillah Pak karo Mak iki dapat rezeki dari Bu Jamilah pemirsa. Jadi ini sekalian tak kasih rono iki. Jadi bisa ditransfer. Jadi iso ditransfer pemirsa daripada soalnya kan aku yo ono kepentingan rono iki kan jupuk. Iki arep gawe akte ning anakku iki. Jadi ini mau misalnya sekalian tak kasih Didik Ria nih. Dik Ria orang pernah ninggone bayi ya, Dik. Tapi maknya omah, Dik. Bosan nih ngomong ora tuh. Oh iya pemirsa wongnya Pak emaknya puasa-puasa gak jualan maknane karo Pak Lastomo. Jadi ini aku harap pronosisan tak jupuk wis jupuk bareng Dik ya. Dia naik gak kan cukup main tapi yo. Soalnya kayak kan aku ronone kayak pas nganu pemirsa. Pas gawe SKC kan jaluk surat pengantar kan sekalian aku takok piye carane pindah ngono sekalian kan. Soalnya aku ya butuh gawe akte kanggo anakku iki pemirsa. Ini yuk kayak waktu kayak kan wis arep tutup tadi tak kon gawe wis tutup jare. Besok ya Mas yo akhirnya tak tinggal pemirsa kakakku iki. Dan saiki iki arep tak jupuk ning Randu Blato. Yus pemirsa aku tak OTW Randu Blato. Gak wede pengen alhamdulillah pemirsa wis tekan omahe mak. Oh ini ngomong kayak Assalamualaikum. Pak anu Pak dewe Pak sik pripun engkau sehat Pak Iya sih. yes tekan omahe Pak pemirsa lemake teng pundi Gurih, tadi wongnya goreng Mak? empuk kan. oh nggih sehat toh Pak Hei, Assalamualaikum ini lagi mak ayo ngevlog pemirsa Iya. lagi goreng kerupuk Akan juga sih. nggih Goreng nak kerupuk. Baju mana kopi. lah mak repot-repot malah Kenapa? Kemarin melak rana ya. mak nggih oke nggih kok bareng aku gak apa-apa mak Kita goreng nang sih. nggih Ya saran sih kan. nggih yo pemirsa iki arep leren-leren dhisik dan iki mak ngadeg apa mak Sing sing pemirsa senengane Mbak Rika pemirsa iki wonge pengen dimasakne karo bapake Pak Lastomo nggih ini sing nggih pemirsa Kayak apa ya? gak apa-apa Wis nyanek. wis mari kok Mbak Rikane Terus sampai sambal telon, musidane tak gawekno. sambel telo niku Sambal telo ki
Sambel nganu, sambel telo. Anu kayak no kuwi to. Iya. Ya, sambel desa. Sambel telo iki padha kok kerupuk ngono kae maaf. Iya, main kerupuk sambel nih. Kerupuk sambel. Gue nek gak entek dinyat bisa. Kita goreng. Gue nek pengen kurang asin tambahin. Arek nambahi air ngono tok. Sambel. Biasanya nek anu kacang mak ya. Kerupuk nih, iki dikai kacang sithik tapi. Oh, dikai kacang ya. Lah nang kono nek kerupuk upil apa ora? Enak. Ono mak. Ning pasar akeh sesuk tak tumbas nih. Soalnya ning nggonku gak ono. Mak apa kerupuk Sambel tok. kerupuk sambel. Mas Ira gak cocok lah mak kecil gawe iso. Lagi. Ya, kena gak entek di. Beneran ki pas iki teko aku nunut melo. Oke, ben ngerti dik Ria mae. Kangen aku cah. Mau ngerti fotone tok iki. Arep tak ajak rene yo jek cilik mak ngesane. Iya gak apa soalnya wis gede. Nek wis rondok Sing gede. laras. Cilik. Jek cilik nek wis 2 bulan mungkin wis entuk mak. Untuk, tapi yo terus sepeda motoran. Iya. Harus Apa pakai. so nek lek sih Rene. Nek lek sih Rene pengen Rene. Iya, boleh balik piye. Tapi kapan ki mbak? Aku bar bodo mak Erono mandi. Nggih. Balik sih. Bisa kerupuk sambel. Sambel di Shopee lah. Kerupuk sambel telo jenenge mak ya. Aku pernah dijak tuh Mbak Rika kayaknya. Kita inget ngene ya, nang kamar enak. Enak mak. Ngene lah sik ya, wis Nggih, pun Enggak inget dhewe. soalnya ning nggonku gak enak mak ngono ki. Nek sambel telotolan ya. Sambel telo tulen no yo gak enak mak. Sambel telotolan iki sambel pecel, Oh, sambel pecel wi. pecel ora telo. Kacang. Heeh, kacang tulen. Nggih, nek telo gak enak. Kene yo walah enak. Wis ki pemirsa iki karo ndek mau surate matur suwun lho mak wis dijupukne. Ngene jane pe tak jupuk lah. Gak sempet-sempet. Lah kok kayak jere kon ninggali karo pegawene kono. Tinggalnya jupuk seso. Heeh. Akhirnya tak tinggal. Aman kok. Apa Dan- kene dulure dhewe. Heeh, pemirsa. Ning balik desa iki surat pindah pemirsa. Arep gaweno akte anake mae. Oh iya. Tak gaweno sekalian kan. Heeh. Tak kayak gini. Nggih. Oh iya. Iki lho mak ono sirup saethik nggo gawe es. Loh. Nek buka puasa. Karena ya Saethik. Kok apa mak nggo gawe es buka puasa. Senengane es to mak mengenai Ya senengane Pak Tetukno saithik wingi. Saithik mak. Itu ae ngono. Ini sudah kasih. Ampun, gak ada tempe piye? Mboten. Mboten mak. Nah, ini buat temannya ya di sini. Tak kene sak menelah ya. Pun sakmen wis wake mau. Lu pengen nonton. Niki Pak pemirsa. Lupa yang mentah ya lisek. Alhamdulillah. Mbak Rika pengen dimasaknya kalau Pak pemirsa. Lawane mentah. Pemirsa wis tekan omah. Lagi lho pemirsa. Aku jemput surat kidik mau nih omah. Dek. Dan iki anu pemirsa. Kayak sakmene ke karo mae. Yang kayak waki karo mae lho. Oh wis akeh mae aku. Kami kantok Bu. Jatuh. Sampeyan ora pokok. Kantok kotor-kotor. Untuk kaos lebih baik. Kaos ganti-ganti kan kadang ya. Sok gendine butong. Dek iki busuk. Tugas nembae. Mbah sik. Terima kasih doe Mbak. Mbah sik. Ya aku tak mbak iso. Tamat-tamat di motor tok menawa wis kok. Murah-murah enggak. Iki ora bekas anyar, iki dibuka. Ada kayak trik-trikan iki sebenarnya
Beneran aku malah seneng ya untuk sini. Gak ngerepot mama ini. Ih, 10.000 sak meneh. Sitok gak 2.000. 5.000 re. Lah iya nek kira ngono cukup sitok gak 2.000. Ibu kena nek pasang-pasang ini kan kita kok ini iki. Ini popok kan mesti aku popok. Itu gini anyap Kita dok endor mak. Enak. gak popok. Iki gini pas bisa mlaku suwe lho. Nanti petangnya gak Tapi kan pampesan tak ngene. Diriane melek ya pemirsa. ganti ya. Ditumbas nih baju daya. Pinter Mbak. Tuh Mbak. Kok nganu aku apa nek orang ini dalam bekas yang tenan mobil sesekan katoke. Iya. Berarti katoki. Cilik. Oh. Iso digini es mlaku. Kok kadot deh. Ya senang ya. Bajunya gue nih mbak. Pemirsa. Nek ingetno anu pemirsa. Ingetno wae. Susah mlaku. Ora, iya iso mlaku gak apa-apa sih. Tunduk kaspor roti nyenengan ini. Lucu. Ini iki lho. Lucu. Si katok tok nggo saling-saling. Oh iki anu. Rok. Rumah pemirsa iki lho. Wis gendong Dik Ria wis gendong wae. Dimasak pe wong nutup. Ki mak masak mau. Di mau mak ini kono yo masaki mak. Masa apa? Masak apa mak? Betul. Masing-masing betul. Bari kabeh. Lah makane pengen digawekno bapake jare mau mak. Lha iya, pedhe seneng Rika. Lah pe tak anu sing napa niku jangan dilompong sonten matenge. Ini jangan lompong barang. Kelas nduk kelolode. Nggih. Kelasem. Kilo Lode. tapi iseng-iseng betul wae. Lah yo dhek senengane pedho. Tahu nang pasar tuku pedho. Iya Dik dikake mak ya. Heeh. Senengane pedho. Ndek mung digoreng. Lah pedho. Pedho le. Lomboke aja dipangan nek. Ora lombok dhek yo jute yo ora men seratasan. Jute rada tak kei lombok masakan yo. Ana yo tak kei sambel, piye sambel anu tomat kuwi. Angger munggo anu abangmu kuwi gak kok. Berarti tawar apa-apa cah iki aku. Kalau es bareng tak kei yo gak. Jute anu ra ngbruk iki. Nggih, tahu. Ora mat ora ngombe es sama pilek. Lah jute ndekne tak kei es blewah kuwi. Jute yo ora pilek. Enak pilek kae grong-grok lah. Nggih. Dipeke kok gak ya langsung tak kei anu iki. Iki tak kei kok buruan ku anu to, Mak. Lho anu kok kuwi. Ape watuk ngono. Dik pingin jeruk tangan tak gekno tangan ya mak. Wis sirup gak? Sirup ku yo tuk anu nek tukane ndekne iki tak kei tukokno, tukok tepakane. Mari kok mari ya, Mak. Arep apa mak nek aran iki jenenge masak apa? Lho, nutup kayak masjid Nutup. tapi nah. Cek pemirsa. Iku sok retu. Jenenge kene